Nampun kaya ngaten niku ya aja terus ditinggal. Kula nderek lho Mas, mudhar kowe. Kapokmu kapan kowe? Ngene ya, dhewe ketemu sesasi pisan wae. Mboten iso lah wis kebacut tresnoan panjenengan. Mboten ngenten babar pisan bilih ya ampun, ya ampun. Ora kaya wong biasane jan. Luar biasa ta. Aduh. Alayam. Ala jamone kratingdang rotimun. Wah iya. Mula digdaya aku. Edan lan wae aja nganti lali kali kula nggih Mas. Enggak beres ora. Aja kuwatir. Glelek ta, Tru. Kuwi dikapakke gong ling racik dikapakke kuwi. Kowe iso takon aku. Goblokmu ora. Wong tuwa kok gampang percaya. Lah ya kuwi mau. Wes kowe pokoke engko ning sing anu lho, Tru, sing anu lho botol emas lho. Nek ora botol emas ora mandi. Langaning kalan kiwanat gelar pandhan muncar dikinon lir kekonang surem sorotetan badang om
kula tak nyuwun prisa. Sampeyan niku sinten? Lah kok rawuh enten Karang Kadempel? Nggih Gus, sampeyan niku sinten kok rawuh teng Karang Kadempel? Nggih Ndara, sampeyan niku sinten? Nggih, sampeyan niku dimemperkenalkan diri. Sinten asmane terus wigatose napa kok rawuh kok teng Karang Kadempel papan lenggahe Bapak Semar? Siwa Semar. Lah kok malah pun ngertos kali kula? Ya pancen bener. Mergo dawuh Kanjeng Ibu ingkang maring dawuh kelawan aku nggonku ngawu-awu Sudarma jumujuk ana ing padukuhan Karang Kadempel nyuwun pambiyantuning Siwa Badranaya. Mangke yen sampeyan niku sapa? Akeh ingkang padha ngarani kelawan aku. Aku aran Bambang Prabakesuma Kakang. Prabakesuma? Iya. Prabakesuma ngawu-awu Sudarma putrane Sudarmaku panenging Pandhawa Kanjeng Rama Arjuna ya Kanjeng Rama Janaka. Kang Ibu Iwang Pikulun Bathari Supraba duk nalika Kanjeng Rama linenggahake ana ing Sila Kandawaru Binangun diwenangake garwa widodari sekethi kurang sawiji kelawan Kanjeng Ibu nalika semana patutan siji ya kuwi aku Bambang Prabakesuma Kakang Semar. Semarek kaden prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti nggih kula pun kemutan. Lah terus kersane nggonku bakal ngupaya kelawan Kanjeng Rama. Nggonku bakal ngaut pepadaning wong atuhaku sarta ngaturake sembah bekti kelawan wong atuhaku Siwa. Mula kang sangka kuwi tudana paran ing nganjuk marang negara ing Amarta. Ing wigati nedya bakal sumungkem marang pepadaning Kanjeng Rama. Awi kula dherekaken. Nek saged malah kula sing dadi seksi napa sing pun mangcritake kalih kula Ndara ya Sila Semar Badrana. Wong langeng priya mangungkung Yara wangsit gendro kumbang angajaping madu sarining tawang iyong tityan kala ludra mas patik raja dewaku.
kekalangan Malaya ngideri jagat nuruti kekarepaning anak wadon Ataswati. Laka jebul dewa paring nugroho kelawan Begawan Gembung tanpa sirah. Ana wong bagus ditutke Panakawan papat padha karo ciri getheke sing diaturake anak wadon Ataswati. Raden mandheg Raden. Ganjing langit kelap-lapaton ler kencanging risang mawe gandrung ing Siwa Semar. Kula durung sauntara nggone budal saka ing Karang Kadempel. Iki ana wujuding Brahmana ing ngapaes raseksa ing merpeki kelawan laku jantraning Prabu Kesuma. Ngatos-atos lho, Den. Iki teng-tengah ngalas ampun gampang kepilut karo wujuding busana menapa dene derajat lan pangkat saged ugi niku bangsaning berkasaan jim setan sing memba Brahmana mengajeng gawe cintrakanipun Ndara Prabu Kesuma. Nggih lho Ndara niki teng-tengah ngalas lho ampun sembrono lho. Nggih lho Den iki teng-tengah ngalas ampun sembrono lho. Ndara sembrono ampun teng-tengah ngalas niki lho Den. Diwolak-walik omongan ora cetha ora. Penemban yen dikeparengake aku nyuwun mriksa sampeyan kuwi Brahmana saka ngendi? Menawi paduka ndangu dhateng jasad kula pandhita wingking saking pertapan Mrincendani. Ingkang sudi mestani dhateng kula pun Begawan Gembung tanpa sirah. Begawan Gembung tanpa sirah inggih. Kula nyuwun pangapunten kula badhe numriksa. Nyuwun mriksa panjenengan menika kekasihipun sinten Raden? Ingkang sudi mestani kelawan aku Bambang Prabu Kesuma. Bambang Prabu Kesuma. Menawi ngaten ingkang lemo wonten wingking panjenengan menika ingkang nami Camar. Camar dengkulmu mlocot kuwi. Aku Semar. Ya inggih Semar. Ingkang mripatipun kira menika menapa ingkang nami Bopeng. Bopeng padake gudhik. Gareng aku. Oh, gareng. Ingkang inggil menika menapa? Cakruk naminipun. Cakruk ngemblegi kowe iki apa piye? Petruk aku. Oh, iki lho ora Petruk. Ingkang wingking piyambak menika menapa Senthong. Gong kowe dikira Senthong. Senthong piye maksude? Jenengmu iki lho karo pendhita kae dikira Senthong. Wah, pendhita lamur. Aku du Senthong. Sapa? Bagong. Wah, inggih ki Lurah Bagong. Menawi mekaten cundhuk kalian menapa ingkang sampun dipun aturaken dening anak kula pun Ataswati. Raden, mugi andadosna ing kawuningan kraya-raya kula ngupadi jengandika Raden menika estunipun namung nampi penangisipun anak kula pun Ataswati anggenipun nyumpena dipun ladosi Raden Prabu Kesuma. Mila Raden latri melas dhateng jasad kula, melas dhateng anak kula. Monggo keparenga kula boyong wonten ing pertapan Mrincendani nglegani dhateng anak kula pun Ataswati. Begawan Gembung tanpa sirah. Yen perkara kaya mengkono ing dadi panjalukmu, satemene Prabu Kesuma ora bakal kabotan. Nanging ngertiya,
yen to sejatine duwe gegayuhan sakliyane nggonku bakal seneng-seneng sarta rupian-rupian nuruti kalawan kerenteking atiku kepengin sumungkem kelawan Kanjeng Rama Arjuna ing Ngamarta mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ora bisa minangkani apa kang dadi panjalukmu sesuk liya dina yen to wis rampung kewajibanku aku bakal sowan marang pertapan Pring Cendani selakmu dar anak kula ana kula anggenipun gandrung Kanjeng Andika Raden menika persasat ngiklasaken dhateng gesangipun sumpahipun anak kula menika menawi boten dipun ladosi Raden Prabu Kesuma timah ngendhat tali murda nganyut tuwuh lampus diri boten nyumurupi dhateng gelaring jagat miwahe seming rembulan mila Raden kula nyuwun kanthi sanget Jeng Andika kersa nuruti dhateng pamuthaipun anak kula Punataswati sing gedhe pangapuramu penemban gembung tanpa sirah aku ora bisa minangkani apa kang dadi panjalukmu menawi ngaten kula meksa yen pancen sira penemban arep meksa lawan Prabu Kesuma ayo gage peksanen Prabu Kesuma nah yen ora bisa meksa lawan Prabu Kesuma malah ana pendhita yaksa ingkang tak sampurnakake uripe saut mangsa Candra. Kowe iki ngopo? Ndara disatu malah bunga-bunga kaya wong kedan. Kowe tak sadhek lho, Mir. Hah? Wong tuwa ki sing mapan, sing menep kok wah. Iki ki wis ora ana wong delok. Nek bunga-bunga ngono ki nek wong pinggir desa ana do geger darani ana apa? Tuwekan. Wah, ora iso nggo conto ajar dhewe. Wes rasa nangis. Sona iku rasa bengok-bengok ngono kuwi. Nek arek kajen iku rasa bengok-bengok ngono kuwi. Nek Ndara disaut pendhita buta kaya kowe kuwi tenang. Ning mikir ora kok wah. Wah, sikut rompol ora. Muni ae. Aja gong suwe-suwe kok mesake to aku. Grembak-grembik memelas ya terus. Piye wis rasa anak-anak ora nyeneni, ora anak ora nyeneni wis guys. Wis meneng. Njuk ngapura aku. Oh ya ngono. Wis meneng, Pak. Wes iki Ndara ilang ora tinggal nangis. Kok kaya mimin ta suwe-suwe kowe? Wes Pak ora nangis. Darahmu ilang. Doyak aja men wae.
Yutama ngambararum ngambararum sang kusuma Rama Mremban nganti cumengklu ngenggonku ngenteni rawuhing bapa Mremban kaya dene ngenteni Sleming Palwa gabus kumambang ing Sela Kresna. Rama piye Rama? Ngunmu mboyong kelawan calon guru lakiku apa ya kasembadan? Aduh anakku nggir. Anakku wong ayu. Aku wis tekan negara ngendi wae ndak takoni menyang endi dununging Raden Prabakusuma. Lan aku wis takon marang sapa wae. Dene ingkang pungkasan aku nampa kabar jebul calon manten lanang, calon mantuku mau wis ora ana. Wis ora ana piye to Penemban? Tegese wis ora ana ya wis ora gumelar ana ing jagat. Ora gumelar ning jagat piye Penemban? Tegese wis sirna marga layu cahayu. Bapa Penemban, bapa. Merena bang Aruna kadinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketer
kene donga engkong ler wowo sing pine panca Pepetoking ayam wana mrak manguwuhing pagakan piye Ataswati bojomu wis mati ora guneman karo wong tuwa sing senengane ngapusi lho ngapusi piye bareng sampeyan lunga saka plenggan jebul nutupi lenggahing Raden Prabakesumo yen ngono kuwi bener sing tok karepake inggih leres penemban aja mbok tinggal mungkur mengko nek mantuku lunga kowe bingung Raden mboten nginten babar pisan bilajeng andika nyatanipun sampun dumugi wonten ing mriki Raden. Tru, ora edan to, Tru? Piye rasane dicekel wetenge, Tru? Apa sirek kapan ini serempet? Kok ora cetha omonganmu? Nyun ngapunten menika calon keng garwa sanes kula wong edan begawan gembung tanpa sirah bapa penemban wonten dawuh Raden apa iki ngeng aran Ataswati Atmajamu inggih menika yen ngerti kaya ngene rak mau aku ora bakal nolak wah piye wong kok ora tetek ora ya bareng karo kaya ngono kok ora nolak ampun sembrono ayuning wanita menika mboten kok tumus tekaning batin ya iso uga pasuryane ayu ning jane atine ledhek niku ya pirang-pirang ya Gong heeh kaya istriku waduh iki senengane ora ndek kaya apik njaba jero ora sok dingono niku nek krungu keloro-loro inggih kula Ataswati apa pancen kowe utusan kelawan bapakmu goleki aku kalersan mekaten Raden sirmu piye kula badhe suwita lan panjenengan apa wis lahir batin nggonmu tresna lahir batos kula trimah pejah menawi mboten kelampan kula dhawuh kaliyan panjenenganipun Raden Prabakesumo janing-janing talaga kadi langit mambang tepasulan upamaneka lintang loya kusumayana sumawur apa pancen kepara nyata lamun sira wong ayu nakokke karo aku sing nakokke iki sapa aku Prabu Sutejo lak antil ndasmu modar ora sampean kersa mboten kali kula kersa mboten anggepmu aku ki wong loro saudon telu saurupan ora sudi karo kowe ora bakal aku gelem karo kowe Wadodya yudha mangambararum wedhus ki ora
Gambarum waduh sang kusuma Lintang lulya kusuma yana suma. Wis Gong, wis dirampuke. Gong ngono. Oh. Omong Bagong kok disuluki ora. Petro, dalem. Piye Petro? Nderek mangayu Bagyo seketi jumurung. Dene ndara kula wis pikantuk Kang Putra. Ning ya ndara kula niki duwe kewajiban. Kewajibane apa? Kewajibane nggih menika goleki bapakne. Bapakne Bendaramu Ndara Janaka. Ngenteni sak rampunge nggone nuruti kekarepane anakku Panakawan Petro. Nyatang ning kalanggan Aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasur lan pajaring purnameng gekono ing popo menemban ana dawuh apa nggir gandeng durung rampung pakaryaning Prabakesuma mula wektu dina iki tak jaluk atmajamu tak anjingke ning Kalpika bakal ndak kanthi ngawawu Sudarma Ataswati unten dawuh maragake manjinga Kalpika ndak kanthi goleki kelawan wong tuaku nun inggih ngestaken dawuh paduka Raden. Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung nampun kaya ngaten niku ya aja terus ditinggal kula nderek lho Mas muduar kapokmu kapan ngene ya adewe ketemu sesasi pisan wae mboten iso wis kebacut tresnaan panjenengan mboten ngenten babar pisan bilih ya ampun ora kaya wong biasane jan luar biasa ta aduh alayam ana jamone kratingdeng rotimun wah iya mula digdaya aku edan lan wae aja nganti lali-lali kula nggih Mas enggak beres ora aja kuwatir glelek terus. Kuwi dikapake gong ling racik dikapake kuwi. Wis takon aku. Goblokmu ora. Wong tuwa kok gampang percaya. Lah ya kuwi mau. Wis kowe pokoke engko ning sing anu lho, sing anu lho botol emas lho. Nek ora botol emas ora mandi. Kancing langit kelap-lapaton berkincanging risang mawe gandrung luluh Kakang Semar iki sapa?
Nika Ndara Praba Kesuma. Saka ngendi? Saking Kayangan. Wigatine. Lah kula tak nyuwun prisa sampean kok tekan mriki niku. Aku ngupaya murcaning Bathari Sri. Mula ngamarta ke Taman Pegebluk. Akeh para kawula esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk padha tekaning mati merga koncatan dewaning boga Bathari Sri. Ya Dipol. Mula aku karo Kresna kanggo diutus mbarep supaya ngupaya nendi dununging Hyang Pikulun Bathari Sri. Niki Ndara Praba Kesuma. Putrane Widodari Bathari Supraba duk nalika ingkang rayi Ndara Janaka dados nalindraning dewa. Jejuluk Prabu Kaliti lenggah wonten ing Sela Kandawaru Binangun diwenangake garwa Widodari seketi kurang sawiji. Lah niki Ndara Janaka sing patutan kalih Ndara Supraba inggih menika Bathari Supraba. Lho, Janaka wonten dawuh. Ngakune anakmu bocah iki? Pancen bener kowe ngaran Praba Kesuma. Inggih Raden, panjenengan sinten? Aku Raden Janaka. Aduh Kanjeng Rama, kula aturi nampi dhateng sembah kula. Aja gumampang kowe ngaturke sembah. Anak Janaka kulina nglungguhi tembung opor bebek mentas awake dhewe. Anak Janaka pirang-pirang kabeh dak aku minangka dadi putra yen to iso ngaturake dharma bekti lawan wong tuwa. Aja mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendhangan dengkul. Tak aku anak Janaka yen kowe iso gawe srana kunduring Hyang Pikulun Bathari Sri Praba Kesuma. Lah iki lho ning kene iki sing aku ora seneng karo kowe Janaka. Mboten remen perkawis menapa. Lah kowe iki anak-anak kok mesti ora tok akoni iki lho. Anak Janaka kedah saged ngaturaken dharma bekti dhateng tiyang sepuh. Oh ngono? Inggih. Lah apa ora kangelan Praba Kesuma? Menawi menika anak Janaka saestu tartemtu saged ngunduraken Hyang Pikulun Bathari Sri. Semar kepiye Kakang? Ya pancen ngonten niku sipate bapak sampean. Kuwi digapake gong dirajeng apa digapake? Kuwi aja nganu pancen. Kuwi engko tak omongi to, ora aku pengen ngerti saiki. Kuwi sing do gating denge digapake gating denge karo jam. Iki ngono. Sampean rak gadah wong tuwa anyar to kang bapa begawan gembung tanpa sirah. Nek pancen ora iso gawe srana baline Bathari Sri, anake balekke ra wis. Bapa mremben ngaturake panuwun dene bapa wis kepareng rawuh ana ing kene. Piye Raden, lah kok semune bingung atimu? Iya. Ora campuri apa-apa to, Tru? Ajare ora, ya ora usah, wis ngomong loro kuwi wae. Ono apa?
Aku tinampa dening Kanjeng Rama Janaka. Lamun aku iso gawe srana kunduring Bathari Sri Dewaning Buga ana ing negara Ngamarta bapa Menembani. Nggir. Kaya ngene iki abote wong tuwa sing kudu mbelani karo anak ning kabeh bakal ndak ikhlasake. Bathari Sri lenggah ana ing pertapan mring Cendani. Ndak suwune supaya kundur marang negara Ngamarta supaya sampeyan iso diaku putra dening Raden Janaka nggih. Sigra Mahasing Asemun Sang Begawan Gembung tanpa sirah eling-eling pandhita tinampa apa kang dadi sedyane nalika semanten ing cipta munjuk atur kalawan Sang Hyang Pikulun Bathari Sri sigra bedol saking pertapan pring Cendani Hyang Pikulun Bathari Sri nalika semanten lumayang ing akasa kundur wonten negari Ngamarta kalaning jagat gawaning para dewa papan ingkang linangkungan Bathari Sri Dewaning Buga satemakatingal subur ijo royo-royo tetandurane. Nggih. Bathari Sri wis kundur marang negara Ngamarta. Anakku lanang mantu cah bagus ndak aturi bali marang wong tuamu Raden Janaka lan wis tinampa minangka dadi putra bapa Menemban ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan wong atuamu aku njaluk pamit disewana pegawean ingkang kudu tak rampungake nggih. Karo pambegane anakku Ataswara. Merga kowe tak gula wentah wiwit cilik nganti gedhe yen duwe kekarepan ora bakal mendho. Lan ora iso dilekke dening sapa wae. Bathari Sri wis kundur marang negara Ngamarta mesti kowe motho-motho karo tindaking Bathari Sri. Aku sing methuke karo kowe cah bagus. Penemban gembung tanpa sirah ora nganggo tata krama sugal ucapmu marang wong tuamu wis ora ana gunane aku suwita karo panjenengan wis ora ana gunane aku nyembah karo sampean nyatane sampean wis mentala gawe rusak ing wadyabalaku sampean wis mentala ngendhak karo kekarepaning anakmu lanang Ataswara sak nyatane tresna iki panjenengan wis abot ndak sandang nggonku tresna aran Bathari Sri. Monggo bareng tak titik ana ing pertapan pring Cendani Bathari Sri wis tindak marang negara Ngamarta. Ora lega rasane nganti kuwi ora nututi tindaking Bathari Sri. Nggih. Ataswara. Mumpung isih kendhu penggalihe bapakmu tak jaluk kowe mendho ya cah bagus. Aja ngalap karo Bathari Sri tak goleke wong wadon liyane Bathari Sri yen perlu widodari kayiwangan. Aku sagu gayuhake. Ning aja Bathari Sri. Kurang sithik nadyan jagat iki kebak wong wadon ingkang pasuryane citrane padha karo Bathari Sri ning ora lega rasane nganti kuwi ora anyeti marang Hyang Pikulun Bathari Sri gembung tanpa sirah wis ora ana gunane aku ngabekti karo sampeyan wis ora ana gunane aku tata krama karo sampeyan sapa sing paling karepe Ataswara malang-malang bakal tak sempal mesti aku mentala karo sampeyan. Oh lah ya yen pancen kaya ngono kekarepamu muga-muga mandya ucape Begawan Gembung tanpa sirah
kowe dadi wujudaning kewan ingkang ora bakal bisa sajuga kelawan Niwang Pikulun Bathari Sri. Malah kowe dadi ama tumraping tetanduraning Bathari Sri. Mandi ucape bengawan kembung tanpa sirah. Waduh, manjak. Nadyan anakku dhewe nek ora iso dielekake. Mandi ucaping gembung tanpa sirah. Ilang wujude anakku atas swara wujud walang sangit nganti kaya mendung. Akeh 1000. Ning yen tak pikir-pikir yen ora ana ingkang bisa nrenggalangi walang sangit kae mau. Mesti bakal ngrusak tanduraning Bathari Sri. Yo, tak dadi walang kopo aku. Dirajang ora gong rasa. Rasa dirajang wutuan pokoke oh ya. Dirajang ya percuma ora iso kanggo gawe. Ha ya tak kira nek dirajang buntur-buntur kaya nggon lutek barang. Oh ora. Ya wis wutuan pokoke. Golek ukurane sing temonjo. Iya iya iya. Wah, ponokawane itu cerewet kabeh ora. Dangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung sedaya sampun paripurna. Kula suwun kanthi sanget. Monggo sami jagi kerukunan. Botole kuwi digunakake. Kae jane do ngrembug apa? Kula dhewe ora ngerti. Embuh omongane bocah-bocah niku. Ting blasul ora karu-karuan. Semar kula Bathari Sri wis kundur marang Praja Ngamarta. Muga-muga bisa nuwuhake katentreman, kebagas kewarasan lan kecukupan sandhang panganing para kawula. Nggih. Purwamadya wusana wis kasembadan niring Sambikala. Surasudira janing Kang Rat suwuh brasta kaping kula Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih Ndara.